semono uga karena jaluk di pangaturan. Ya ya. Membayar ngerti sapa sebenarnya kadang bagaimana. Pak. Aturipun cariosipun dalem panjenengan loro cerita sing dimakno sing sami nalika Mas orang akan nitik marang sejarah walak ing pusaka yasaning Bugandring ngombe getik pitu nek umpama lakon jangkepe pitu kuwi ya tok daya apa wis ngoten sampun cedhak gampang tok satu simploman korupsi karos ingkang mati ngerti rasa banget kula ginggadahi kepinginan ingkang supados males sastra wiranipun Kanjeng Rowan Sopati kula nyuwun pamit kula badhe menuju wonten ing Singasari dene ya pamalene paman maesa wonten lan sakwise lakon kowe bisa nidra wujuding sapa margapati jasane sejane bae patene napa mantuk sakwise topo karo mati pusaka ben langsung dadi utang gawe korban pusaka kae langsung ngetik kali ganteng ya sedaya dalu prasmawa sederek paman kula nyuwun pangestu kula nyuwun pangestu bapak ya ya Berapa tahun anakmu ya, Ger?